Panjen Bagong menika panjen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi? Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Bapa Mremban badhe paring dawuh menapa? Kepasang Yogya katujuhe nginu. Dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Mremban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadang Munjadipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar. Semar krungu anak-anake padha tekaning pati, tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan. Janaka Kliran dinten sak mangke kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mangkata susulan Kakang Munjadipati. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu Mremban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula wonten timbalan Mremban. Kejaba saka kuwi Kurawa diketapake, Panakawan dikepung wakul baya mangap, aja nganti digawe urip. Ninggih ngestakaken dawuh kliranan paduka anak Prabu. Kula semanggaken paman Plasa Jenar. Bapa Mremban Duna. Wonten dawuh, Ger. Sesarengan kan Bapa Mremban Dewa Buddha. Kula dherekaken manjing salebeting kedaton Kembul Andrawina kaliyan ingkang putra Ngastina. Oh inggih ngestakaken dawuh. Paman wonten timbalan babar pisan budana kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton. Kawula nok ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Anak Prabu Ngastina sampun ngantos kados lari alit paman Plasa Jenar. Kawusa manjing telengi kedaton. Nana gantuk sampun aku semanten pelajaring Kelurah Petruk sumawana Kelurah Bagong lan negari Sina. Sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah.
Rumangsamu anggepmu apa? Iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ndara Werkudara lho, Gong. Ndara Werkudara kowe iki sadar ora? Aku tok waneni Ndara Werkudara kuwi njero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren, kowe timune Ndara Werkudara durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendele kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu iki awak dhewe bakal modar. Aku tak takon karo kowe, wong urip iki sing dinteni apa? Hah? Wong urip iki dinteni apa? Dinteni mung antri modar, gedhong ana kuncen ana, nek pestine mati-mati. Ngono wae bingung. Ning matine awake dhewe saka Ndara Werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi Ndara Werkudara, kono mulih kono. Cah jirih ora. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki. Aku ya omong tenanan. Ha iki lho truk nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara, bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njok piye lek arek iso mboyong? Iki nek dinggo. Rameng dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek ngono piye? Dreske dengkulmu ora. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, Petruk Bagong wani karo aku widak Didak modar. Kowe piye kai? Ngene wae wis. Iki mbangane kowe karo aku padu. Kowe mulih nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dong bundel. Ku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omongan kowe iki marai mangkel tur ora kena digenahke kowe. Wis ta santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempanangi dhewe arep mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa. Ah, nek kowe kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi. Nek Werkudara Ndara Janaka sing maju, kowe ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan tenan. Sing arep temandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang dengkulmu mlosot ora. Iki aku tenanan. La apa? Ngandel ora. Wah, bledug mangampak-ampak. Ora pangling kae gong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sik maju mesti Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa-Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang ndi papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Nek sik maju Werkudara, kowe mlayu lapor aku. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis aku ngaso sik ya. Ya. Iki lho ditirong aku. Nggo ngopo? Aku ngelah ya, Tru. Kula es teh. Es teh kulon kono kuwi. Ngono angkringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Hati-hati ya, Tru ya. Kartomarma. Bata karo jagone. Heeh. Langsung takoni wae, Tru. Ya. Bekti kula Rekena Pati. Ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula. Iya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk. Ora sah dadak tak tedeng aling-alingi. Dina samengko pancen
Apa kang dadi gegayuhaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu? Lho. Sambung rapete karo bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singating Andaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir. Oh, piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Oh, syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan aku ini. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Ndarawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep murungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho, mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rangkok nguyui. Kebelet e. Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki, Truk. Nek ora diajar ora dikapokke tuman bae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih. Wong nomor loro neng negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel aku. Ayo, nek dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharat tengane Kartomarma. Terus siap, Truk. Mundur, tandangane ora sampe melu. Tur sumbar kowe tapi parang mati
dadamu waras. Jebol diajamu palsu. Ayo kamu. Hati-hati le gong ora ning nggon padang lho gong. Tumbake akeh banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padake Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isih. Yo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah ku munggah. Der. Aku nyandang ngene iki nek ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. To. Wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Hop. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsoan. Dal kilon. Mulih. Ngono ku langsung. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa? Tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa? Tes. Tese tengah-tengah. Nek urung tes. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes. Apalke sih ora digunakake terus. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, wilehmu nggahi nendi to? Lehmu entuk nendi kok gleleng men? Aku nena dosa. Sebabe aku iki bar nyolong ndok asin iki. Iya. Ngaku keneng tumbak we.